nadanya jangan yang angel-angel. Duet kalau saya. Duet kalau gimana? Kalau. Karo. Oh, karo. R. Karo aku. Oke, Ya. sembarang. Nadanya sembarang. Aku pokoknya jireng ngono tak nyanyekne karo Mbak Sulis. Sembarang. Ojo nganti ngisin-ngisini aku kamu. Ya. Ya. Oh saeba. Oh saeba. Mas, nembang mbok sing apik. Lah napa ta? Mosok sing nonton Saimah. Pak niki lagu luar negeri lho, Pak. Iki lagu Indihome. India. India. Saiba iso Saimah iki lho. Oh, krunguku Saimah. Oh Saiba. Oh Saiba. Oh sayangku. Oh sayangku. Oh sayangku. Ku cintamu. Batak. Sing nyanyi Kiki kok nyanyi kowe. Hormat aku. Cantik. Kalau kamu Iya, ganteng. nyanyi dengan aku, gimana kalau kita Karo apa? karo saya sama karo samu? Jadi Yang jelas dong. aku cangkem gue iso melucat. Seandainya aku dan dirimu memadu kasih di sini. Ya sekarang Mas, dalam sing sabar. Masa aktor yo nesu. Enggak, ketoke anu sapa ki? Slentem ki pengen dadi wong wedok, mite dicepot, blangkone cepot. Heeh. Kudunge coba kudunge. Kudung. Diweni kudung. Wis njajal swara wedok ki mau sing tembang Saiba ki. Kok iso nyoro wedok ya ki mau Mas? iso iki bocah iki sembarang iso. Pak, Ndek kenane kok. masa aku kaya sing nggone toko Dura, Pak. Rada mudhun, anu jilbabe kudunge rada mengarep pacake Mas Sulis, Mbak Sulis. Nah. Ya ampun. Dilipstiki, Lipstikin no, Pak. lipstik. Lipstikan. Ini, kene. Biar jadi cewek. Aku ampun. aku lak macai wong ini seneng, Pak. Aku ndekne macai karnaval nek cah 11 tak pacai lanang terus dadi nek sing dadi jin. Oh dadi jin. Wis tak meneng lambemu wis sing pacai yo. Lipene yu. Ben apik engko. Dadi model iki ben beda. Ora padha karo kancane ngono kuwi. Oh, sik lipenan sik. Iki kan acarane ya PHBN. Ampun kowe. Kowe ora PHBN. Paham ora? Nyok. Ya. Kok masa cara aku ngene iki. Ngene iki terus engko kowe melok hadroh, ya. Ki mua ya, Pak ya. Ibu PKK ki mau. Heeh. Nah, wis. Wis iki jelas mua ya, Pak. Mua. Ah, Diwehi andeng-andeng. iya no, Pak. Oh ben manis. Iya. Ya. Sesuk alismu tatonen. Heeh. Wong wedok iki sosok alisé ditato. Heeh. Ya ora? Ya. Tiga idep barang idep. Masa dandani yo ning dhuwur panggung ini Meneng gak lah masalah. adikmu ki kok rumah saku dipacai kancane kok. Iya ya aku percaya awakmu kan dadi mua. Lah iya aku mua suwi le. Heeh. Aku ning kene iki wilayah Kediri wis. Wilayahku. Heeh. Ndeng-ndenge. Dadi gawe sing apik lho, Pak. Iya, aja cerewet lambemu iki. Andeng-andenge kaya bual Cinah ngono ya. Wis lingguhe sila timpo. Kira timpo. Kayak nyoro iso ora. Wah, Madem rene. Aku mau dadi wong wedok iki jan pawates ya, Pak. Ya ampun koyo mboke Sinchan ya, Bos. ora mek pantes kowe. Ora masalah mbok Eh, kan ayu kok. kowe cara dadi wong wedok ora mung pantes. Yoga iki mesti kok ratani kabeh. Alah tak seret ngono kabeh. Ya coba ayo nyanyi. Wedok, Nyanyi suara apa? wedok, suara wedok. Heeh, lagune apa? Sembarang sak karepmu. Bundel-bundel pandanganmu marang aku. Asik. Sakarepmu. Aduh sayangku. Aha. Masaku dari aha barang kor masaku wis. Ya bene to Masmu ben nembang ya sak tembang siji coba. Liyane sak karepmu. Kare. Dua ora bener Mbak Sul. Apa lagunya apa? Aku manuk aku. Manut apa Manut. Oh ya manut. Manut ya. Manut. Oke ya. Oke. Siap ya. Lagu sembarang iso ya. Ngene kan dadi kayak 11 12, Pak. Iya. Iya ta. Untune lho Pak kok pager.
Kayak peralis lho untune. Lho, iku mergo saking lomane wong tuaku, Pak. Lah nyapa loman? Wong tuaku kuwi lomane lho, Pak Mbok kuwi. Lah kok iso? Lomane wong sak desa. Lah kok iso? Sak omah wong papat tok. Ngono iku adang sego sedina iku 2,5 kilo. Turahane diweno tangga-tangga. Akhire Kaya gawe anak barang ya diturai. Untu biasane 40 pira. Ya. Lah iki digawe swidak 90. 90. 90 iki Ya. sak cangkem iki dadi untuk tok. Ya, ya masalah. Jaluk apa piye? Ora. Selindro apa pelok? Kowe jalukmu. Manut aku. Lu manut? Heeh. Sak selindro ya, selindro. Selindro. Ya. Bawa. Bawa no. Bawa. Gentenan no ae dhewe. Natian. Keduburan. Matian. Nervous aku. Nyapa kok nervous nyapa? Hah? Nyapa? Aku disawang Mas Dalang cilik. Oh, alah. Nadian. Natian wujud temong. Oh, paksi. Ya ampun, Tem. Suaramu so merangsang lho. Nangkeh no. Umpama aku wedok wis ngentekno wong sak desa. Joko-joko yo katut. Balenono sing awitan ki mo. Nadian. Natian wujud temong paksi. Sesuk kowe tak hadiahi tenan. Napa, Pak? Hah? Napa hadiah napa? Jalukmu apa? Anu, mudulin lintang lan rembulan. Dukno dhewe. Lah piye to? Jaluk mau standar, jaluk lele. Lah iya lho. Ngeten mawon lho kaya ature jenengan sing ngajeng wau munggahno aji ngono ae wis. Mungkin. Heeh, sok bareng karo aku. Bareng-bareng. Amin, amin. Muga-muga awet urip aja mati Amin. dhisik lho ya. Iya. Tembunge gak po enak e. Pane kaya lilin wis gampang mati. Ayo. Terus. Nah, Hei. Malah teko kono to. Taline. apik. Sip. Ya Pripun? Tenan. Pantes ta dadi Yes, Wedok. Kowe iki dadi wedok lho tak wecut. Tak dadekke sinden perangsang sampean. Asik. Aku berarti kaya wulu. Jadi titik ngono langsung krik. Heeh. Asik. Terus. Lanjut, Nduk Cahayu. Halus manis nyangsem Oh ya enak-enak dibadok. Roh wonge ya mutah tenan. Sapa sing mutah? Iki lak ngrungokne radio lagi sing nembang mesti ayu resik putih. Bahasan ketemu lho, lah kok koyo singa. Sing ngomong ngono sapa? Sopir-sopir. Nak sopir-sopir kuwi perkumpulan akeh aku gak wani. Lah iya bener terus. Terus. Konsentrasi. Konsen. Nah, konsen. wis wenggan kula Dan jenenge cangkeme iso kaya corong. Iya, heeh. Mari kok sedotan WC lho, Mas. Itu adalah salah satu Aja teknik vokal. terus no kowe iki. Biar kosakata. Iya wis terus. Ya. Wis terus itu. golek isi Podang. Ya. Jan kemelon tenan pokoke. Kandhane ya. Itu tak tonyur raine. Ya terus no ki mau gregeten. Wis aja gagas. Pane aku ngrungokne teko radio lah, umpamane aku ngrungokne teko radio. Kudu tak ciwel. Apik.
Iki kudu kok tiru lho. Direkam lho, Ini ditiru. adalah bentuk salah satu edukasi para sinden. Nah. Ning lek sing nyuwara lanang ndak apa-apa, lek sing ngrungokke wedok lek ngantek gregeten wis tenan. Wah, tenan. Pripun to? Lah, iya Dadi kan- saingane. Kan ngaruh ora lek wong lanang suara apik cengkoke gemeske ning lanang ndak ngaruh. Lek sing nyuwara wedok ngaruh. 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 Ngaruh wong lanang iso mencolot no. Nah, Mangsamu. Lah kuwi kan bikin merangsang to, Pak. Lah ngawur ya. Kuwi ta merangsamu lambemu kaya ngono sapa sing doyan? Pramuka. muka kuwi ya to. Kan iki disawang teko radio to, Pak. Oh, iya, disawang iya. saka radio, heeh. Terus Dirungokne. Iki mbok Dirungokne. kula niki Terus? kulino siaran ning RCTA. di lokke roh cangkeme ngono muka ngirak nglirik. RCTI ku nak sing TV, aku RCTA Apa? radio cilik tanpa antena. Terus? Angel. Yo. Ki mau jenenge cengkok rudal Israel. Yut. Awakmu kudune latihan soal cengkok iki. Iya, Pak. Iki cengkok rudal Wah, Israel. rudal penghancur ya rudal kiamat. Cengkok nyar 2025. Ya, aja cerewet aku. Ya, sembarang. Nyanding bisa Ayo Alokne. ora. Aku ngrungokne kok. Nah, hati Cuma tunggal wong kebelet lagi mau. Tombo. Sombo iki lho. mboten dadi ombo to, Pak. Gak tombo. Urung diapa-apake ombo. Wis sombo. nyanding bisa dadi hamba Wah, anak cengkok senggreng barang. Alah enten. Oh, kula cengkok napa-napa mawon kula pangan. Pangan, Wah. cengkok pangan, kancane dhewe dipangan terus Dek.